Mbak Mimin, Mbak Princess kepareng jumeneng swara suling kumandang swarane tuli tuli Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Princess Aprilia saha Mbak Mimin. Sugeng Dalu Mbak Limbu Mak Cange. Sugeng Dalu Mbak Limbu. Jan Liringih-ringih luar suarane. biasa ora kaya bengi iki ya Mas Bagong. Piye, Nduk? Dalang wicaksana tertuju oleh Pak Kusni. Apa? Mergane ngerti nek tokke jam 12 bengi. Lah iya kok ya. Kuwi soalnya Pak Kusni iki pirsa bicarane untuk menjaga keamanan kericuan dan juga keonaran iki ditok rada wengi. Lah iya to. Ning aku rada kecewa karo panitia. Lah Lah ngapa? piye? Aku gelem sowan, to. Heeh. Ning peren, ning sabrang gelem. Ning janji bintang tamune aja Bagong Mantri. Lah ngapa wong ya apik kok. Apa? Celutak. Lah kok iso celutak iki? Aku lho arek sarep dipangan. Maksudku Kowe iki lho, rusak ya kowe rusak ning Kowe aja karo khilaf apa piye kowe? rusak ya rusak ning karo aja karo kancane wong jaba kono. Kilap ya kilap kowe ngluntung kabeh kok. Wis meneng wae nggo adus pulahe kok. Arep gadus pulah kok ya daripadake wong wedok lemer nek liyane monggo. Pengedan. Oh, mbok sing gampang karo kanca iki mbok piye carane ketok rukune. Lho nek duit ngono ra ketang sithik-sithik kowe nembung tak bantu. Piye Iki sithik? harga diri lho, Mas. Lah kok ngono. Paribasan alih-alih ku tok silih ra apa-apa nggo jagong bojomu nek kehormatan ku terenggut lho. Kowe kuwi lho kudune ngerti to. Kok kowe arep ngersake kono par bedol pohong kowe. Pak bedol pohong piye ta? Anu Apa? bedol pohong pisan. Terus Heeh. kehormatanku terunggut. Terenggut kok terunggut piye. Terenggut iki kok terunggut ki apa? Min, Terenggut karo terunggut iki beda. cukuren to, Nduk. Mosok kehormatan kok terunggut. Terenggut. Oh lah terunggut tak digayo. Dirampas ngono lho Oh, tak kira terenggut. runggut banget. Ngerti ya ngono aku gelem dadi warga jiwan. Lah apa? Lah Mas Jarot kan koncoku SMP. Ngono ngejak pacaran aku, ket dhisik ket SMS ngejak karo aku. Mas Jarot. Mas Jarot itu gak pian Mas yo Jarot. gagah rambutnya yo gondrong. Heeh. SMP ku wis mbribe aku. Ning aku lu nglenganani piye yo aku anek wong ra duwe, gak aku yo apa-apa yo ra iso. Kowe nglenggono ngono kuwi. Urip ning gunung ku nek terus kon ngarit apa gak tanganku engko piye aku ya ngono ki to jenenge wong tangan piyayi kan yo beda to. Lah. Telek. Monggo Mas Jarot mbok menawi badhe ngajengaken lakon badhe anak-anakan coro monggo. Kok bengi iki lho spesial. Piye? Pak RT 12 Pak Suyatmin, 32 Pak Suyatmin. Heeh. Pak RT 33 Pak Ponimin. Heeh. Nanggap bintang tamu Sukimin. Kuwi peh padha jenenge nganggo min. Men kabeh. Kurang kabeh. Kok kurang piye to? Lah men ki Aku sing kurang nek beliau bar budi bawa leksono. nek plus ki rak tambah. Tambah. Lah men ki rak kurang. Kurang. Sukimin. Min. Suki luweh, Heeh. Kiki lanang, min ki kurang. Dadi wong sing kurang luweh kurang lanang ngono. Ya iki hasile. Iki Nyepelekke aku ya wedok. nek mengkurep. Jenenge ngrawungi. Kok nek mengkurep iki terus piye? Lah wong nek mlumek kaya jeng ngundah
Pelem kok. Lah ngapa? Gentere. Kowe ketularan mantri. Kok ketularan mantri omongan rada nyerempet-nyerempet. Kenapa, Mas? Bareng muni mengkurep aku terus bayangke. Bayangke apa? Engko fotonen ya engko. Ndekmu kalah wis. Ning ya kabeh kuwi jodoh ya, Mas. Iya. Senajan to saiki wis ra kudu digelani nyatane saiki Mas Jarot ya rumah tanggane ya baik-baik saja. Wis Apa ya? paringi putra upama karo aku tak tinggal sindene kono-kono. Mas Jarot ra kupen rak ya malah aku kok Iya. tepuk tangan budi. Sing penting tetep awet to seduluran aku ya ngono. Nek di betul. bojo aku ora aku gremejenah malah. Kowe nek anu ora prei wayang apa ya bantu-bantu ngeduki pasir mamane. Coker ngono ki. Kok Ning ya aja saiki dadi bojomu ya ora apa-apa ya Ora Mas. masalah. Dadi nek pomo ketemu Mas Jarot, ketemu warga Jiwan kene, ketemu warga Sabrang, paribasan ya ora kewirangan ya Wis Mas. santai wae Aku dimulyakake. dadi bojoku ya tak antem gadosmu malah pecah. iki suminten edane rong lekas kok wis edani piye to iki? Sing sabar. Iya. Oh. Sadurunge ngaturke suminten edan iki putra Nuswantara sing larase. Penaturaken spesial kagem Pak Jarot. Jane Iya. wayangan ngene iki rong dina iki engko limbukan gara-gara tekan jam 3:30 lakone bacotke sesuk. Dadi rasah bongkar tratek. Aja esuk-esuk kowe engko maleh lanang terus dikandani kok. Hei, ya piye carane kok? Piye carane? Lah wong nek esuk lho jenggote runggut. Aku ya sangu garu. Dikerok rada rutin ngono lho. Aku ya rutin. Ya dibawani. Iya. Monggo Princess ngudang putrane Mas Jarot. Ya jare Mas Jarot ki kancamu. Heeh. Berarti kuwi putuku Berarti berarti. kowe lek ngudang. Anakku sing. Umpama rahimku ra rentan ya ndek putu ya ya Mas. Ya hati-hati bae ndak gogrok, Nduk. Rahim kok iso tedun barang yo. Apri. Tedun ki piye kakung nek rahim ki sekagungan panodi ya. Walah. Apa kowe meteng, Min? Meteng no kok lho sikile bayine metu. Apa ya? Mosok sikil ra ono kukune, Pri. Sikil Ora kok- tek bayi tek ongkang-ongkang iku eneng. sikil- Ora saestu Mas Kusni. Saestu. Nggih. Rada nendang-nendang lho. Ya. Sembrono lho. Kok malah didemok tunggak jatine. Ayo. Mbah Uti. Anak. Ayo Ti. Nano. Oma. 50 iki ayu banget nggih, Bu. Atine resik kok, Bu. Iya. Lakunge karo tangga ya apik ra tau geneng-geneng, ra tau rasan-rasan. Anak. Piye? Mas Bagong. Nggih. Aku suwan ning kene iki durung gabung karo Apri. Iya. Ngantek gabung karo Apri nderekke Suwargi Pak Tomo. Pak Tomo Ketoprakan Pandoyo. karo ning kene ndagel karo Pak anu Bagong Diono ya wis tau. Kok kabeh wis dorano kok kowe ra pekewo? Lah kowe karo sergi Pak Tomo, karo sergi Pak Bagong Diono. Diono. Lah wis sergi kabeh kok kowe ra pekewo? Maksudku ku nyeritake nek aku ning kene wis suwe wis suwan iki. Lah. Ket bayaran 175 apa pirang nakis wis suwan rene. Dadi labuhmu ngan kesenian iki wis suwe. Wis suwe nek suwan rene iki. Apa meneh suwan-suwan ning jiwan kene. Terus suaraku jaman-jaman apik. Loh, iya. Wong Aku iki- seksine Lah. biyen mimine suarane apik lah kok saiki kaya Kok ngono. bengi iki kaya ngene. Ah. Kowe nek arep rusak pasaranku aja rusak suaraku. Ora Min aku. Suaraku apik mergo ana dagelan Bagong Mantri suaraku dari bosok. Lho. Kowe mula bukane. Piye kene perso kahanane. Lho lanange metu to. Aku iki malah kleru. Ngono ya ngono aja rusak pasaran. Kan nyedak. Aja. Upama warga Sabrang peren lah sak pitung iki Ya Allah. seneng karo kowe seneng karo guyonanmu, karyamu, ora nganti nyilis-nyilis kancane ngene iki. Ngopo? Tole mbok jambak. Kowe kok ya doyan to, Gong? Aku yain iki soke wae. Ambemu nek omong kurwaton ae. Piye? Wong aku iki ora tau nyalahi sapa-sapa nyambut gawe ya. Coba nek kowe Kowe disalahi. jare Mbah Uti. Coba kowe nek kowe disalahi ra kok aku disalahi apa kan rusak pasaranku ning Jiwan to, Mas. Ora ngene nek kowe kan sak rombongan karo Apri. Heeh. Nek suaramu kok aja holo mbok kira nyalahi, delok Apri. Nah nek Apri nganti elek berarti tak salahi. Kan Oh, sak iya. grup. Heeh. Iya ta, Pak? Sak grup. Iya, heeh. Ah, engko nek
Princess kuwi apik. Berarti pancen sing bosok Oh, Mimin. dasare telake bosok. Buktake. Buktake sik. Iya. Aku mah wedi ya bengi. Kaya Bathara Kala ya. Aku Aku ta iki. Iya. aku sama aku nek ngene iki nyulek iki lho. Anak kucing. Kira. Oh. Ayo. Soalnya aku tertekan, Mas. Rasaku tok tertekan karo kowe tertekan. Suaraku ra iso los. Allah. Tertekan. Tertekan mergo patrapmu. Iya. Tekonmu. Putumu lenang apa wedak, Lek? Kakung. Oh, Kakung. kakung. Berarti padha sliramu. Anu padha. Padha Padha Kang Mas Jarot. Jarot. Kok padha kene wis godag-gajeg kok padha kene. Bagus dewe. Besok pintar sekolah. Hes, mari. Ah, Yo. Mari, yo saiki. Mundur Mas. Oh iya. Men para yai Iya, iya. jiwan ki nek pirsa nek kualitasku isih padha karo dhisik. Yen wis bisa nyambut. But ki kudu banter, Heeh, soalnya penekanan. penekanan. Yen wis bisa nyambut. Putune kok mbahku ayan. Tak kira nek arep ngalem kok mbahku ayu. Bulayan. Ayan. Kudu mlaku sakdana Yo. Sesuk Mas Jarot ya arep syukuran meneh sesuk. Sesuk selapanan Selapanan ninggal ninggal Mas. awake dhewe. Heeh. Engko budal bareng. Mangkat bareng ya Mas. Wis. Aku diampiri Mas. Iya ya. Diampiri tenan lho Mas aku. Soale kanuman tekan Mbamber kuwi ra peteng lho Mas. Oh. Diampiri aku. Ya! Mas. Wong ayu ra akeh godane. Kok didemok iki ngapa? Aku sama nek jambak lho. Jambaki kene kok. Ku ati-ati ngono nek nganti wah. Tak jaga banget ya Pak. Sing Ya. jaga kuwi. Monggo ngundang putra saking Mas Jarot. Ya kaya ngapa orjene le? Heeh, ya putra Nuswantara. Monggo. Thank
Gondrong Video BMS Audio Ape lawa Pokoke ndedonga Pak Kusni sedaya keturunan putra wayah wonten ing Jiwan kene dadosaken keturunan ingkang kuat. Amin. Hebat dasar tuwin bermartabat. Amin. Nek lanang dadi wong lanang tenan. Nek Lanang wedok ya dadi priya, Priya. pribadi sing setya. Setya. aja dadi apa? Aja nganti dadi jaler. Apa kuwi? Aja barang sakler. Dadi kudu piye carane imane kudu kuat. Sakleri apa to? Iki Nek kok wedok ya dadi wanita. wanita. Lan ditata langgengi keluarga. Imbane kaya aku ya, Mas. Kaya sliramu Kowe kan wanindu. Iki kok mau munggahe lali janjine tapi kan Ora apa-apa, pundutan saking pamundhutan ibu-ibu PKK. Kersanipun parake. Apik, cocok karo request-e. Lali banjine mau. Janjine. Lali Mas. janjine. Talinganku isih normal lho, Mas. Iya. Kleru menah. Maraming halah maraming hatiku adoh dununge bapakku ngayahi kewajiban lukur yen Monggo, wis rampung ibu-ibu PKK doli kondo sugeng midhangetaken saha ngresepi Swantara lali janjine. Yos. Yen. Goyangane Princes karo Mimin jan wah heboh. Kula maksimal kok nek nyambut gawe mboten metu kringete arep napa bayaran mboten tekan. Wah iya no wong jenenge. Iya no wong kulinane saguh kok. tebang kayu kok. Lah yo lagi pisan kuwi. Ngapa? Biyen kan senengane iki anu mobil apa pit kae lho. Heeh. Modifikasi. Iya. Bareng tak ingak-inguk Mimin saiki apa ganti trail saiki. Wah aku ning omahe wang. Wah, Mimin ngetril kaya. Wang. Jebule kurang ngetril. Lah ngapa? Negor Sengon. Gak senso iki. Tindake ya Ning Mas. rezekine lancar ya, Mbak. Amin ya Mas. Tungake enggal-enggal meteng pokoke. Amin ya Mas. Metenge arep metu jaran sak andonge nggih. Ah sapa ngerti mukjizat. Jan. Mbok yo nek kanca nyambut gawe iku ora sok do nyegati, Cong. Sing sok nutupi dalan rezekine kancane ya ditutupi rezekine. Nah, Nek sok sing membuka dalan rezeki kanggo tangga sedulur ya dibuka rezekine. Mula bojoku ning ndi ora tau katokan buka terus. Lah ngapa kok? Cari kan buka rezekine bojoku. Ya ora kuwi kok. Kok buka katok. Wah, dipotone karo tangga-tanggaku kae. Ayo Jan. Janjane kowe. Ayo dong. terima kasih matur nuwun. Pamundutanipun Mas Jarot Anjih. Putra Nuswantara. Cak. Kalajengaken pamundutanipun Ibu-ibu masak PKK. Kowe ndek persembahan lagu nggo ibu-ibu ra PKK. Ya PKK kuwi pemberdayaan kesejahteraan Keluarga. Pokoknya ya PKK. Wah, aja sembarangan. Lah. Piye? Bojo kuwi juara PKK ning Semarang. Ya syukur, luar melu seneng ya biasa, Mas. pemberdayaan. Senajan to bojone kok telek lencung ning nyatane sing wedok. Kegiatan nggo napa masak? Yen pengolahan, Pak. Oh, Pengolahan pengolahan apa? Dadi dong pohong pamane. Heeh. Kuwi Dadi dong pohong iki diolah. Iki dadi sampo pamane ngono. Lho. Apa ya kreatif iso ya. lho? Apa meneh? Dong pohong diolah dadi Kok sampo. iso dadi sampo piye to?
Dadi sore dipethiki, isuk go ning pasar, mulih nggo sak renteng kae bisa. Aduh. Kuwi adol ya. Lah iki diolah. Ya. Kowe ndek lagu nggo ibu-ibu ora, Mas? Apa kira-kira? Mars PKK kuwi lho. Nggo ibu-ibu PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera Membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Amankan Pancasila untuk negara. Hidupnya tangan rakyat dan bangsa. Program sehat sentosa. Rasa di dalam rumah tangga. Kami dari Ini kamu kadang tidak dewasa, tapi dan sehat. Koperasi jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia, keluarga berencana. Hidup jaya PKK. Terima kasih tepuk tangan yang meriah buat ibu-ibu PKK RT 32, 33 dan 34. Ya, bablas kayak pemuda. Heeh. Rojirolo kerja giat menyongsong matahari bersama pemuda dan pemudi, tunjukkan karya baktimu yang nyata, melaksanakan program kerja kita. Karya muda itulah pemuda kita, ikut serta membangun wajah desa, meneruskan semangat 45 menuju hidup makmur sentosa. Kami pemuda siap sedia mencurahkan tenaga. Kami pemudi telah berjanji mengabdi bumi pertiwi, mengabdi bumi pertiwi. Tepuk tangan yang meriah buat pemuda-pemudi karya Iki mau muda. Mas Karang Taruna. Iya. Heeh. Loh, Mas apa nih? Iki ciptaku dhewe iki mau. Woi, jos. Elok lho. Iki mau ciptaku dhewe. Karya Sesuk muda. nek Pak Kusnimen ditambahi. Tambahi. Gawean to nek jeneng wong mumpuni kaya ngono kok berarti apa-apa iso. Dalange util. Kok iso? Aja Ya wong ora. tuaku lho. Ketak iki jak nganggo rok mini dereke beliau lho. Ora. Ngejeni karo Romangsane gawean rung ditandang ya di njuk dite. Bahasa Oh, padake ngekon ngecat wae. Lah piye? Ngecat sik lagi bayaran. Lagi bayar sik. Ngono iki. Lho ning yo kan Mas Bagong kan yo pinter. Pinter. Mas PKK iso. Mas Karang Taruna. iso. Mas Yoga iso apa ora? Ora iso. Mas Yoga ki Mas Yogo enek to? eneng. Ratanggapan Ora ora madang, ratanggapan ora madang. Neng omah nganyek kengkang. Cocok iki. Sindene do pegatan, bancine do kluyuran, dalange adang-adang. Wis, Dalange ra katokan. Lah ya ora ae. ora. Kok Lah, kurang ditutup ora katokan ae. Bar adang-adang ini wis ora nek sing diadang. Akhire golek piye carane merangsang kan. Oh, gitu. Rumangsa aku Dek. Oh wis tuwekan kok dengar ngopo ya. Dereke Pak Kusni suatu kebanggaan luar biasa. Kok ya Mas aku dhewe ya matur sembah nun kok Suwe ra diwong terus. petuk aku Iki Pak Ketua diaturi munggah ora? Ayo monggo nderek aku. Ayah Setiawan ya diaturi Mas munggah. Setiawan Mas Wawan. monggo. Dedek di sini, Mas. Iya. Dedek Mas di sini, Mas. Setiawan. Mas Setiawan kene. Mas Wawan dedek sini, Mas. Cepatnya Mas Memet. Monggo Mas Pawan, yo tindak mriki Mas, kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Ya. Nah, ya. Selamat malam Pak Ketua. Terima kasih. Mas Pawan, adik-adik kula Mojopuro jinggil
Dugi mboten niki. Niki rawuh sing saking Mojopuro. Heeh, Mas Rumpung Suranto. Non? Mas Rumpung Oh mboten. Sinten? Mas Joko Jinggil. Niki Mas Kentok. Oh ya. Mas Kentok. Gino. Mas Gino oleh Mas Eko. Oh Mas Gino kalih Mas Eko. Nggih. Mbah nuwun rawuhipun. Nggih, kalih ngaturke panuwun kagem para donatur Mas. Sinten iki mawon dipun aturaken. Nggih, matur nuwun. Saderengipun nyuwun pangapunten Mbak Limbo. Nggih. Kula ing mriki badhe ngaturaken agunge panuwun dumateng sedaya masyarakat ingkang sampun paring pambiyantu murih lancaring adicara ing dalu punika. Ingkang nomor setunggal PT Prasojo ingkang dipun pakarsai panjenenganipun Bapak Legiman. Nggih. Menika Bapak Dewan saking P3. Oh nggih, Sedianipun badhe rawuh tapi menika wonten acara dadipun wakil dumateng para kadang saking Mojopuro. Oh nggih. Pak Legiman Jungkare karangan. Nggih, leres. Salajengipun PT Prasojo Mojopuro ingkang dipun pangersani dening sederek kula Mas Bagong Warno niki nggih izin mboten saged rawuh. Oh nggih. Salajengipun PT Niaga inggih menika wonten Jaraan, manggenipun wonten Jaraan, jejeripun Mojopuro ugi. Salajengipun PT Ndawung menika ingkang dipakarsai Pak Wakiman Kerok tuwin rayi kula singgih. Nggih. Tuwin Mas Sukoco, matur nuwun ugi pambiyantunipun, donasinipun. Salajengipun PT WMP Gemampir, WMP TPA, matur nuwun ugi dumateng PT Dik Bayu. Mas Bayu. Nggih. Bayu ABK Gemampir, tuwin Dik Agil QQ saking Gemampir ingkang sampun paring donasi. Nggih. Lan ugi Bapak Haji kala wau. panjenenganipun Bapak Dr. Haji Jilamtoro Nggih. ingkang dalempun wonten ing RT 3 sekawan Oh nggih. ingkang kagungan Masjid Assalam Lamtoro menika Pak. Nggih, matur nuwun. Usahanipun bidang percetakan. Ngaten. Nggih, muga-muga sukses dan lancar. Matur nuwun. Lan ugi kadang kula sepuh, pepunden kula sepuh Mas Jarot Genjot Dewi. Wah, Mas Jarot genjot dhewe. Ya. Mas Jumadi pun kondur. Mas Jumadi tuwin Pak Marjono menika perwakilan saking Pak Haratanto Haratanto. Dewan Provinsi Jawa Tengah saking PDI Perjuangan. Nggih. Jan guyupe ya, Des. Nggih, menika ten pundi kemawon menawi kula jawil mesti Tindak. rawuh. Rawuh. Menawi Pak Hartanto mboten saged rawuh mesti Pak Jumadi tuwin Mas Maryono Nggih. ingkang mewakili beliau. Ngoten, Mbak. Pak. Oh nggih. Yo. Nyanyi, Mas. Salajengipun iki kula badhe ngaturaken mandat saking Mas Jarot kangge Mbak Mimin. Oh, Wah. Ngrungokke kanggo Mbak Mimin. kok ya cek kamu Idit kan wedok lho. Nggih. Kowe iki ora katut, Gong. Kowe ora kesebut. Iki saking Mas Jarot. Saking Mas Jarot kagem kula. Mbah nuwun. Iki saking kula. Oh lah. Lah cak aku kok. Kayane. Sembah nuwun nggih Pak Setiawan. Niki titipan saking Mas Jarot saking senes kula. Oh, saking Mas Jarot. Sembah nuwun Mas Jarot. Mas Jarot iki. Mas ngampung aku. Ya, Mas Setiawan. Mas Jarot. Niku saking kula tapi jengjeng kula tak njun lindu Mas Jarot. Oh. Walah. Masa Menghadap ke timur, Mas. Ngampun. Ah, lah nggih. Nggih, Mbak. Wah, Amin. para biduan. Rupane beda nggih. Mau ora apa-apa beda wong akeh kok ya. Mboten napa-napa Pak, sinden nek pun yaketan mboten patek permono. wis ya iki rada lamur. Apa nek duit ya ora paham kok. Niki kula ugi nyuwun gending mengke Mas Bagong ingkang anu Napa? 1001. Alah gampang. Terus Mas Jarot wau nitip Ojo Sujono. Aja sujono mangke Di kempotan Nggih, nggih. ngoten. Ngoten Mbak Mimin. Aku mau gak teko wis dirangkul, wis diruket, wis diambungi. Apa iya? Tenan jeneng kono aku ya terus Kandang. kelingan selawe Sapa? Mas Jarot Min, Ngapa? Apri, Ngapa? lagi iki lho. Lah nyapa? Mimin ini neng ini dikeroyok karo penggemar. Wingi main ning Jawa Timur. Kroyok laler. Lah sindan kok batang. Salajengipun kula ugi badhe matur. Nggih. Matur nuwun dumateng Bapak Sulardi minangka songsong agungipun Desa Jiwan. Tasik kepar lenggah. Walaupun wau randat sampun di atas jam 11 mawon dipun sempataken rawuh. Matur nuwun Sembah Bapak. nuwun, Pak. Nggih.
Menika tandha tresnanipun dumateng sedaya warga masyarakat utaminipun RW 12. Dipun dampingi Ibu Ketua PKK Desa Jiwan. Sembah nuwun, Bu. Ibu Sutarmi. Butarme. Nuwun, Bu. Tuwin Bapak Widodo SKJ. Enjih. Bapak Haji Soekardi. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula sak rencang sanajan sampun dalu tetep rawuh. Nggih. Boten kata lumpen dumateng Pak Juprih, tuwin Pak Parno mantan Kades Jiwan. Nggih. Kades sepuh. Ingkang menangani bidang PAM Simas. Pansimas. Perairan Desa Perairan. Jiwan. Ah, nggon air ya. Rikala semanten Jiwan niku nek ketika mbleduk ndadak tuku nganggo tangki. Saniki Nah. Bareng pun enten PAM Simas, Pansimas. mijir macet. Lancar. Ora mung air putih tok. Nggih. Apa? Anggur barang ciu. Keprok. Ya mudah-mudahan diperhatikan selanjutnya Mas Mugi Wawan. kedepane saged Sae, lancar. nggih. Murakabi sedaya warga masyarakat Jiwan. Amin. Amin. Menawi namung ngoten saking kula. Ora iso mbok menawi apa nyanyi. Nyanyi no, Mas. Monggo. Pun Badhe nyanyi utawi nyanyi berempat. Boten. Oh ya, monggo. nyanyi utawi Rondo Kempling. rondo kempling. Rondo kempling. Baik, janda kemilau. Iki sing maringi jenengan to niki. Berarti Mas Jarot dongeng aku ya. Mang tagih dhewe. Ya. Sing Kok le sing dina senengane. kiai ini. Ya ini temingking. Mas Jarot. Oke. Awas. Rumangsane wong nyawer kok kaya ngutangke. Kok kaya Kaya kenal- deleh ae rumangsane. Timbange gelo. Ayo. Wingi lho, enek anu lurah Karanggede. Heeh. Arep nyawer aku ra sida lho gelo seminggu ra iso turu. Lho. Wah, Mas Bagong urung tak kei akhire transfer. Waduh. Transfer 50. Wis apa? Pak Lurah Karanggede. Karanggede. Karang gede. Seminggu ra turu kok. Yo duwete terus apa Mas Wawan? Yo. Berempat sekawan niku. Oh, sekalian bareng. Wong anu apa kuwi? Rondo kempling ki genti-genten kok Rondone berempat. pirang? Rondone pirang-pirang. Wis ra apa-apa. Mas Setiawan iku cari aman. Oh iya. Golek sinden sing rasa meteng. Nah, sing penting metu ya Mas. Ya. Nggih. Sing Lagune. penting Ya. Maka yuk rondo kempling kayak apa? Mas Tiawan. sembah nuwun Mas Setiawan. Cekap nggih, Pak. Mas Tiawan nggih, matur nuwun. Mbah nuwun, Mas. Neng Semarang. Sehat, sugih, berkah Mas Wawan. Amin. Nggih. Matur nuwun Mas Iki- Wawan. Iki kabeh dijatah kok malah aku ora dhewe iki lho. Jenengan wau kula titipke Pak RW. Oh Pak RW. Gusti amplop mau lho. Kok serat kula dereng diwaos, Pak. Nun, Serat kula. pundi? Oh, Enten kok. enten to. Sik. Kali niki wau enten titipan ingkang Nggih. badhe minggah teng panggung Pak Bibit saking STHD Klaten. Oh ngaten. Nggih. Diaturi mawon, monggo. Ya. Pak Bibit. Kula cekap ngaten nggih matur Nggih, matur nuwun. Oh, lah iki apa layange isih Oh, hiji.